Saiki oke hubungane anak karo wong tua ki bubrah mung gara-gara masalah nafkah. Wong wedok iki tak kandhani yo. Senajan to Percil kuwi wis dadi bojomu, kowe ra iso ngalangi takdime Percil karo mbokne. Soale awakmu kudu paham gedene Percil kuwi mergo susune mbokne, ora mergo susumu. Special performed by Febri XDR Remix. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berdua mengucapkan selamat Hari Keluarga Nasional. Kalian tahu nggak? Pertama kali aku dulu melihat bunda itu seperti berjumpa dengan saktah. Hanya bisa terpana dan menahan nafas sebentar. Saat itu awal-awalnya aku di mata bunda itu seperti nun mati di antara idgham bilahuna. Terlihat sih, namun dianggap tidak ada. Sampai akhirnya aku mengungkapkan maksud dan tujuanku kepada bunda secara idhar, jelas dan terang. Dan saat itu aku berkesimpulan, kalau memati ketemu ba disebut ikhfa safawi, maka aku ketemu bunda disebut cinta. Dan akhirnya keluarga kita menjadi keluarga yang kol-kolah, man. Bunda tahu nggak penyebab rusaknya sebuah hubungan? Karena tidak bisa saling memaafkan. Ya, karena tidak bisa saling memaafkan. Memaafkan itu memang tidak bisa menghapus masa lalu, tapi pasti akan memperindah masa depan. Makanya ingat, kalau sayang jangan dimantanin, kalau mantan jangan disayangi. Kenapa manusia diciptakan dari tanah? Men iso belajar saking teladane tanah, ngalah, sabar. Menungso sing gelem ngalah, gelem sabar, bakal larang regane. Kok ana wong gaweane ngamuk, gaweane nesu, gaweane gawe masalah. Apa mereka tidak terbuat dari tanah, Gus? Tetap orang yang buat yang senengane marah tetap terbuat dari tanah, namun barangkali tanah sengketa. Saya meyakini kok semua takdir Allah itu lebih baik daripada perencanaan manusia. Proposal hidup kamu yang kamu buat itu kalah baik dengan proposalnya Allah. Apa yang menjadi maunya Allah itu pasti lebih baik daripada maunya manusia. Apa yang menjadi keinginan Allah itu pasti lebih baik daripada keinginan manusia. Baik menurut manusia belum tentu baik menurut Allah. Buruk menurut. Makanya Anda sering dengar pidatonya Pak Karno. Jadilah orang Hindu, tapi jangan jadi orang India. Jadilah orang Katolik, tapi jangan jadi orang Italia. Dan jadilah orang Islam, tapi nggak harus jadi orang Saudi Arabia. Islamnya di bawah, budayanya nggak harus. Saya diprotes, kenapa Gus Miftah nggak pakai imamah? Kok pakai blangkon? Salahe blangkonku ki apa? Aku tuku blangkon yo duit-duitku dhewe, sing tak wadahi yo ndas-ndasku dhewe. Kenapa jumlah like lebih banyak daripada jumlah komen? Karena seberapa banyak pun orang yang membulimu dengan komentar-komentarnya, ingatlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Bahkan ketika seorang istri dilanjutkan tidak hanya dengan senyuman mencium tangan suaminya, itu pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Maka beruntunglah kamu yang sudah punya istri. Tanganmu ajine koyo Hajar Aswad. Maka bagi para jomblo, naudzubillah min dalik. Bagi para jomblo, ya mohon maaf, tangannya belum bernilai seperti Hajar Aswad karena kelasnya mung cewek. Takon karo wong wedok. Wong lanang niku luwih sayang anake napa bapak napa bojone? Anak. Lunga ning dalan, delok bocah cilik sing dieling-eling sapa ndan? Anake ning omah. Lunga ning dalan delok cewek ayu, lali karo bojone ning omah. Aku e hooh. Begitu mulai delok anake katoke mlotrok, dibenerke. Mlebu kamar delok bojone roke bener diplotrokke. Kuwi lho wong lanang. Mila bola-bali kula kandha, menungso itu terbuat dari tanah. Tanah itu bahasa Arabnya ardun, asal katanya sama dengan ridho. Kenapa dikatakan ardun? Soalnya tanah niku ngalah, diinjak tidak teriak, dikencingi dia tidak emosi. Tapi jenengan pirsani, senajan to tanah niku gaweane diidak-idak, dijarke mawon regane saya suwe saya larang. Kenapa manusia diciptakan dari tanah? Men iso belajar saking teladane tanah, ngalah, sabar. Menungso sing gelem ngalah, gelem sabar, bakal larang regane. Kok ana wong gaweane ngamuk, gaweane nesu, gaweane gawe masalah. Apa mereka tidak terbuat dari tanah, Gus? Tetap orang yang buat yang senengane marah tetap terbuat dari tanah, namun barangkali tanah sengketa. Bapak Ibu rahimakumullah, Mas Randy kalih Mbak Alfi. Sebagaimana tujuan pernikahan menika kados ingkang dipun dawuhaken Allah wonten Al-Qur'an, wa ja'alakum wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Mawaddah kali rahmah niku syarat dari sakinah. Onone sakinah niku karena dilandasi dengan mawaddah warahmah. Maka ketika saya ditanya siapakah pasangan terbaik? Pasangan terbaik itu bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak pergi dengan segala kekurangan kita. Lawang suli nggih. Pasangan terbaik, jodoh terbaik itu bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak pergi dengan segala kekurangan kita. Sekarang teknologi dakwah yang paling terkini apa? Bil medsos. Bagaimana kemudian kekuatan Instagram 1 menit saja itu bisa merubah wajah Islam. Saya diundang ke Belanda, satu keluarga masuk Islam gara-gara lihat sholawatan saya di kafe. 1 menit ditonton oleh jutaan orang, akhirnya menjadi wasilah hidayah bagi mereka. Saya kemarin dapat tamu dari mana? Australia. Namanya Antonio Scott Dori. Dia datang ke pondok mengatakan apa? I will to be Muslim. Kenapa jauh-jauh harus ke Indonesia, nggak di Australia saja? Kenapa nyari saya? Because your Islam is enjoy, relax. Dan saya happy melihat you dengan cara you, katanya. Akhirnya masuk Islam. Saya syahadatkan. Orang yang benar-benar miskin akan diam karena paham bahwa mereka ditakdirkan menjadi miskin. Orang yang bermental miskin akan teriak bahwa mereka adalah orang miskin. Orang yang serakah akan pura-pura miskin walau paham bahwa mereka tidak miskin. Dan orang-orang yang hebat akan selalu berusaha memberi dan berbagi walau sebenarnya mereka miskin. Anda di posisi mana? An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dan saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.